Dening tanganipun Gatotkaca paduka paring dawuh nggih. Gatotkaca tetutuka besok menawa tumeka wayaning mangsa kala yen wis akeh dewasa jeneng kita bakal tak kepyakake dadi ratu ning Sela Kandhawaru Binangun lan menika. Menapa paduka menika mboten kemutan Adi Guru. Lho, mangke rumiyin Kakang. Menika jaman menapa kula sampun kelipyan, kula mboten ngurmasi bilih kula ndalaken berjanjian kayan pun Gatotkaca mekaten. Wah, kok ngono iki selali iki tos pundi Adi Guru, Adi Guru. Lah wong kula kemawon kemutan kok paduka mboten kemutan. Paduka mun sampun dipun paring dawuh, paring berjanjian kayan pun Gatotkaca nggih. Rene sira bisa ndenakake Nalendra nggih Si Prabu kala Pracon Patis Ibu besok nek wis tekaning dewasa tak dadakake ratu ning Sela Kandhawaru Binangun. Lajeng niku simpen ngedos pundi Adi Guru, Adi wah. Bola-bali wong tuwa akeh melaleni ora. Mboten Kakang badhe menapa kula mboten kemutan menika jaman sampun pinten warsa laminipun. Menawi saking pitanganku kirang langkung sampun 2 dasa warsa utawi 2 dasa taun. Kok paduka menika mboten kemutan dos pundi. Walah dalah perkenjong prakenjong. Pak Bong. Ada soto jenenge Robyong. Rambut dawa jenenge Gondrong, tuntek jenenge Ompong. Wah, wong di bojo mobong-mobong tinggal jagok mah dikeloni wong. As kurang ajan kula Adi Guru, Adi Guru. Langka basa kemrobyong mung kari beton. Nika dos pundi Adi Guru paduka menika sampun janji mongko paduka menika dewa. Dewa menika tinula dateng sedaya para titah. Tinula kangge tepo tuladha dhateng para titah kok paduka dewane njet akeh lali niku dos pundi menika Adi Guru. Sak menika mekaten Kakang rening paduka menika tasih kemutan mbok nggih cobi kepareng kula aturi njaraken duk nalika lampahan 2 dasa taun ing sampun kepengker menapa estu kula menika paring dawuh nibakaken upata dhateng pun Gatotkaca. Menengaken cobi kula aturi piksaen menika. Bumi konjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kinjang